Hancur, bermain bersama-sama teman kita. Sekolah Kreatif Muhammadiyah 20 selalu berusaha untuk lebih baik. Be smart with Kreatif TV. Assalamualaikum, konco-konco. Piye kabare? Muko, api-api wae yo. Nah, yuk sinau bareng Ustada Erni mane. Sinau budaya Jawa. Kali iki, yuk sinau basa krama. Apa iku basa krama? Nah, basa Jawa iku kebagi dadi loro, yaiku basa ngoko lan basa krama. Basa ngoko biasane digawe kanggo ngomong ambek kanca utawa sedulur enom. Nah, lek basa krama yaiku digawe kanggo ngomong ambek wong sing luwih tuwa. Niki yuk sinau carane ngubah basa ngoko nang basa krama. Coba perhatikno tuladhae basa ngoko lan basa krama iki. Titeni ya. Duwe ku basa kramae gadah. Gowo basa kramae mbekta. Jeneng basa kramae nami lan sak banjure. Luwih jelas e ana ing modul kaca 119. Perhatikno tuladha siji iki. Aku mangan termasuk basa ngoko. Basa kramae yaiku kula nedha. Ukara iki kelebu jejer plus wasesa. Tuladha loro. Cakah mangan sego. Basa kramae yaiku cakah nedha sekul. Ukara iki kelebu jejer plus wasesa plus lesan. Tulodo ketelu. Aira tuku beras nang pasar. Basa kramae yaiku Aira tumbas wos ten peken. Ukara iki kalbu jejer plus waseso plus lesan plus katrangan. Nah, pire wis ngerti to? Alhamdulillah. Nah, cukup semanten video sakniki saka Ustazah Erni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.